magang ora ana wong mancing. Ora nang. Biasane anu peh wae. Iya iya. Pintu. Hah? Boleh. Boleh. Ning kene kene iwak ora ta? Mancing kene wae kowe, Bi. Magang ora ana wong mancing. Ora nang. Biasane anu peh wae. Iya iya. Pintu. Hah? Boleh. Boleh. Ning kene iki ana iwak ora ta? Mancing kene wae kowe, Bi. Untul. Yo. Mokel sik anu. Wis sik nganu yo. Nek nggo montor kae nek yo. Kok ngene iki ngene. Tapi nek karo awakmu do paham. Hah? Ya ngopek ngopek boleh toh? Anjay! Gak ketangkep deh. Hah? Gak ketangkep. Ombak. Tiba-tiba ombaknya melandai, guys. Oh, ternyata ada ininya. Asyik. Tuh, sakai kok. Hahaha.